Jih, wilujeng siang Mbak Ani. Wilujeng siang Kang Mas. Bongah sing tanpa upama iki sowan ana laladan Kedung Lingkong. Nggih. Ngaturke panuwun sing tanpa upama karo bose ST Cinema. Ya, Bapak Yanto ya. Wis kepareng matur sembah nuwun. Nimbali awake dhewe sak kanca. Ya. Wah, jan luar biasa. Aku tadi ngerti nok studione ST Cinema. Elok ta Mas. Elok jan Pun luar mlebet biasa. dereng. Hah? Pun mlebet dereng. Durung aku marono panjenengane sing kagungan kene jero kok. Ora mbok dodoki kaya. Gah. Kok jerone jenengan rak kaget kok. Iya, ya ora apa-apa. Uluk salam nok ora ngilangi adate wong Jawa. Saderengipun ngaturaken wilujeng siang kagem para tamu ingkang hormatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tasih sami semangat ya Mas. Amin ya. Semoga kudu semangat ki nomor Alhamdulillah nika siji. saged kempal wonten mriki nggih Mas, bapak-bapak saha ibu-ibu sugeng lelenggahan kanthi skeca. Nika tamu besan saking Saka laladan Suklatan nok mlebune laladan Kabupaten Semarang. Semarang nggih, tebing. Ya judu ki tan kena kene kono. Nggih. Sanajan Dung Lingkong tumekaning Semarang ki nek judu ya kecekel ning kono. Gitu Mbak. Jan aku Itekne gagas. jodoh kok ya Mbak ya. Iki wangone nganteni iki durung madang ket. Jenengan kaya ngatake mbok ya ora apa-apa to. Ya ora apa-apa. Wong nganten ki ngeleh ki ya ora apa wong ya padha awak dhewe. Nggih, ya. Perjalanan jauh kok ya Mbak ya. Perjalanan jauh. Oh, langke. Sajake ora mampir warung. Ora Mas. masalah ra mampir. Nek aku nyawang panjenengane Mbak sapa ki Mbak Nur. Ya. Kuwi kita iki gendemoke pupune garwane kaya selak kemrungsung ngono. Kemrungsung sing apa ya Mas? Alah engko tak WA wae. Aja. Diaturke no. Ya. Nggih. Ki panjenengane pepundene awake dhewe panjenengane Bapak Lurah Nggih. Kedung Lingkong, Bapak Eka Budiono ya kepareng rawuh no. Kok diparingi wekdal biasane ya Kasuwun kepareng. berkahipun Iya. nggih. Diaturke bawane cendak wae nok ngongak wanci ngengeti kahanan iki wis metu pasugatan sop. Yuk, peloke nenem nggih. Ayo, iki diaturke. Bawa apa nok? Manut monggo. Kitong Srina tokas maran. Wis pasurung ta? Pun. Esemu anggugah ati. Apa to? Tebesina wang neng netra suwe Nika ugi nderek surung donga nggih Mas, nggih kemanten kekalih sampai lali. Nika mugi-mugi kemanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal pinaringan putra-putri soleh lan solehah, lancar rezekinipun lan barokah, tansah ayom tentrem sak laminyo nggih Mbak Mas nggih. Wajan wis bahagia selalu pokoknya. Amin. Semoga-moga ndang meteng ya, Mbak. Jas. Tembak dalam. Darmane wong lara beranti so
Nora ana usata yen ratemu seliramu wong manis nimas manis nyoto kangkar yo as maran iki bawa anyar dadi aku jurung rada apal. Oh ngaten. Sinom, yo diaturke Mbak Ani jumbuh swasana. Jik jik. Sebenarnya katamu seliramu gawe kangening hatiku tak suwon rinten lan pamujiku manggiya rahayu Lah piye kenai yo kene tak antuk kabare mung kelingan sak solah bawane Kalau cah manis antuk nugrahan ning Gusti ora mung jroning impenku bisa nyanding sliramu pindah mriki mboten. yo kini tak antuk kabare Norai
esuk ora sore mung kelingan sak solah bawane Natyan mung krungu swarane apa Halo, halo. Manis pancen esemu So. Ipa bunga ing ati cah manis hantuk nugrahane Gusti ora mung jroning impenku bisa nyanding seliramu satu Lungguh cekak adik sebab apa timbang susah adik sing gembira yen gembira adik panjang yuswa jangan lamun ayo guyu ayo padha guyu sampun Kang Mas Nggih matur nuwun Mbak Anik katemben